jeneng kula kowe aja lali marang aku iki yo Nimas kowe janji sapa sing ngancan nalikane susah sapa sing ngancani dek semono aku tetap tresno lan tetap setia yo Nimas durung nate gawe gelo lan gawe kuciwa lho aduh ledang-ledang saka kaduan penganten kakung ning saiki bareng mukti kowe konjur malah nglali marang aku sithik-sithik kowe nesu terus ngajak utang riki ngajak padu letang tanggane kula mboten sithik-sithik kowe nesu terus ngajak turu penganten lho teng benunang apa Mas mergane nandur bawang nandur merica wis kadung sayang mung dianggep kanca sayur asem ayam bakar lambene mesem atine ambyar. Nomor satu adalah hubungan apik karo Gusti Allah dengan dasar adalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kondo nyembah dhisik nembe do nyuwun karo Gusti Allah. Mulane Quran wae mengatakan ud'uni astajib lakum donga bakal diijabah karo Allah nyuwuna bakal diparingi karo Allah minta bakal dikasih kalian Gusti Allah. Doa itu ada dua, siji doa yang dilafalkan, nomor dua doa yang ditafaulkan dengan benda. Contoh anak-anak kita terutama yang lare-lare Solo, lare-lare Karanganyar sekitarnya Boyolali dan sapanunggalipun sok takon kali kula Mas nggih kula badhe tanglet nggih anak-anak kita Pak anak-anak kita adik kita tanglet kali kula Mas Ulin nggih cara agama sing arane benda ketika orang Jawa ndonga harus ada kembang mawar kenengo kantil, harus ada menyanara bukhur. Sedangkan saya orang Jawa pakainya menyan Jawa. Apa bedanya? Ya bedanya mengharap karo Jawa. Mengharap karo Jawa. Harap karo Jawa. Lah kita saya ndonga ya kadang kala mbakar menyan Habib Syekh yuk bakar bukhur untuk wangi-wangian ya padha gunane bukhur dibakar menyan dibakar bukan kita ngempani demit ora kita ngempani setan. Hari ini di Karanganyar setan wis ora doyan duit wis ora doyan kembang doyane duit. Contohnya setan gepeng HP panganane pulsa tumbas karo setan gepeng empane kuota tumbas karo. Berarti hari ini di Karanganyar setan wis ora doyan kembang ora doyan menyan doyane terutama setan wedok. Loh rata-rata setan wujude wong wedok kuntilanak wedok wewe gombel wedok suter ngesot pocong mumun wedok rata-rata lho nggih sing nang witerandu rambute dawa ya rata-rata wong wedok nganti setan sing doyan duit. Para setan-setan rahimakumullah. Ya Allah, gini ku setan
setan hari ini Bu wis ora doyan menyan ora doyan kembang ndak ada ngembane setan boten. Ketika wong Jawa ndonga nyuwune karo Gusti Allah, mulane dari awal saya katakan doa itu ada dua. Nomor satu doa yang dilafalkan Allahumma ya Allah Rabbi du Gusti Rabbana pangeran kami kula nyuwun saya minta Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina lanek santri sugian Mbak pakai eko sholatan tunajjina biha min jamil ahwali wal ahwat wa taqdilana biha min jami'il wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat. Ndonga itu doa yang dilafalkan. Kalau hari ini orang mengatakan masulin, kalau menurut saya doa harus fasih, doa kata-katanya harus cetok, kata-katanya harus jelas. Kalau dijabah hendaknya sebuah doa mewajibkan kata-kata harus fasih, kula niku malah melas karo wong bindeng. Wong bindeng ketika membaca huruf baik apalagi kata-kata orang jelas mboten cetok. A m y n e m y h i y k l m n o m i r oh ora jelas. Hilek meu. Saru banget sampean. Iya hilek meu. Mboten cetok. Kula nggih duwe kanca sing nun sewu ngenten niku bindeng kalimat ndak cetok atau memang bawaan dari lahir atau cedal atau catil atau bindeng niku. Kalau sebuah doa mewajibkan kata-katanya harus jelas, harus fasih, saya bingung dan saya melas. Loh, koncoku bagaimana? Yang kata-katanya ndak jelas, yang kalimat karena mungkin bawaan lahir apalagi orang Jawa. Orang Jawa logat bahasa Jawa, orang Jawa mutlak, orang Jawa tulen ketika ndonga kata-kata tersebut tidak jauh dari kalimat huruf yang 20. Nopo hono coroko doto sowo lopo dojoyo nyomogo potong nyerowok marang putuku buyutku sing ana tengere iduku putih coh. Loh iku kan donga Jawa tetep depan patoknya aja ditinggalakan. Bismillahirrahmanirrahim donga Jawa honggo-honggo trigonggo ana giling saka kiblat papat tumpakane lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ula lanang indang danyang prikayangan ilu-ilu banaspati bajul barat saso saksi wawi gombel gendruwo kunti tuyul nini cowok kaki cowok aja nyerowok marang putuku buyutku sing ana tengere iduku putih. Wis rono mangkatona muga-muga kowe ning dalan kepanggiha kembang cempaka sing megar sepayu jantramu selamat-selamat saking kersane Gusti Allah. Donga Jawa ora ditinggal tapi ulama wanti-wanti patoke ya aja ditinggal. Patok apa? Donga niku tetep dinisbatkan suwunaken karo Allah. Mulane ngarepe ana kalimat bismillahirrahmanirrahim. Patok mburi selamat-selamat saking kersane Gusti Allah. Lah nek wong bindeng Langi ya Allah ngono nyumun amenyene mulane tulung teng mandungan aja nganti terjadi lagi ana wong bindeng supaya nunggoni wong mriyang. Soale tahu ceritane adalah ana wong bindeng nunggoni wong mriyang supaya nunggu tiyang sakit niku. Ada seorang ayah sakit anaknya di Jakarta pulang ke desa tonggone ana wong nganggur ora kerja bindeng diundang nun sewu paring asma Sugeng. Gang Sugeng anak ama mah loh anak ama mah lah wong bindeng ndak bisa huruf S bisa tapi ndak jelas. Mulane nek wong bindeng pesen es teh malah gemuyu lakak-lakak mu uluk menyen lagi ana wong bindeng supaya nunggu wong sakit
ana pindeng terus nunggu wong sakit geng. Kowe kan urung kerja, nggih kula lagi ngulen manuhi ngenyak. Ya daripada kowe nganggur, tunggonen bapakku sing sakit nggih. Karena aku kerjane neng Jakarta. Oh nggih, siap. Siap. Ya ora ketang 10.000 mbora ya muga-muga kena nggo jajan ya geng tak transferi. Oh nggih manunumut terima kasih. Siap. Ini siap. Siap. Oke. Ditransferi duit nggo tumbas opola-opola. Tapi sing anak tersebut wanti-wanti geng nek ana apa-apa kowe telepon mergo aku ning Jakarta. Oh nggih ya nama nyong nelpon ya. Ya, wis telepon. Dari Jakarta telepon, Gang, gimana kabarnya bapakku? Wis sehat apa gimana? Jawabannya sugeng begini, alhamdulillah, mama sudah meninggal. Oh geger, ya Allah bapakku sedo ya Allah, sedih dikabari kalamun supaya ana wong jarene ana wong mati supaya dol. Wah yang di Jakarta marah-marah, gimana geng jarene meninggal? Aku orang ngomong meninggal, aku ngomongi mendingan. Mendingan. Lah krungune meninggal. Duh, alhamdulillah udah meninggal. Mulane ndak ada kalimat wong donga kudu wajib. Sapa sing wajibake ndak ada. Mergane ndonga ya bisa-bisa kita, sing penting atine karo Gusti Allah. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Gusti Allah tidak melihat wajahku, wajahmu. Allah gak ndelok wajahku, wajahmu, gak ndelok mukaku, mukamu, gak ndelok pasuryanku, pasuryanmu, orang ndelok raiku. Kewanen sampai ya dikaimu rayumu kuna. Ndak melihat wajah kita wa amwalikum lan orang delok harta benda kita walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum ning Gusti Allah ndelok qulubikum ati mergane al ikhlasu ruhul ibadah papan panggonan ning ibadah kula jeneng tompolan urane gumantung ikhlas ora anggone nglakoni kewajiban ati wa a'malikum ati kemudian dinyatakan dengan perbuatan kita niku wa nopo walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Satu doa yang dilafalkan, Allahumma ya Allah Rabbi du Gusti Rabbi habli minas sholihin Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Donga yang dilafalkan. Nomor 2, doa yang ditafaulkan dengan benda. Ono kembang mawar, kenongo kantil. Mawar artine apa Mas Ulin? Mawar elingo Pak Sekcam, Pak Lurah ning Mandungan, ning Jungke mawar, urip ning Mandungan uripe mawarna-warna, apa-apa ana. Mergo apa-apa ana uripe do kenanga, kenangono kena ngene, nang kene ngaji mulih nyolong pitik monggo. Itu kalimat Jibril kepada Nabi Isma syi'ta Muhammad fa innaka mayyit uripo sagelemu Muhammad ning eling sira bakal mati. Terserah kita nglakoni apik ya ana balesane, nglakoni ala ya ana balesane. Lak cara basane Karanganyar adalah nglakoni apik bakal entuk nugroho, nglakoni Allah kudu gelem nampa pidana. Kabeh-kabeh ana pertanggungjawabane. Uripo sagelemu eling sira kita sedaya bakal mati. Kenongo sing nomor 3 uripe bakal sing penting mergo apa-apa ana. Terserah kita hidup ning Karanganyar, terserah sing penting napa Bu? Kembange kembang kantil, ati pikiran ndang tetep kumantil ngarsa dalem Gusti Allah. Mawar kenongo kantil gandane wangi, Allah seneng sing wangi, jeneng Nabi tresna sing wangi, malaikat ya seneng sing wangi-wangi. Mulane dibakaraken buku. Bukan kita ngembani mendatangkan jin ibrit.
Jinine itu didatangkan boten, itu dalam rangka ben supaya khusyuk, maca maulid simtudur ya khusyuk, anggone wau kita sedaya makhlul qiyam ya khusyuk. Lho, jeneng Nabi ngawat-awati kula jenengan alhamdulillah. Seneng sing wangi-wangi gandane arom, gandane wangi, menyan basa haluse napa sekul petak gondo arum. Gandane wangi, bukan kita ngempani setan, boten mergo setan saiki bisa ora doyan menyan doyane. Nah, itu nomor siji doa yang dilafalkan, dua doa yang ditafaulkan. Contoh masulin, contoh. Ana hajatan gelar tratak gelar tarub niku ibu ketika yang punya anak perempuan, ketika ibu bapak punya anak perempuan dinikah oleh laki-laki, misalnya perempuan nesoko Karanganyar, laki-laki nesoko Cilacap teko wonge teko Cilacap teko nyang Karanganyar, ibu karena punya anak perempuan yo berarti nompo penganten kakung renena panganten kakung sak rombongan pangombyong penganten putra rawu tembangane nopo apelo bareng mas tembangane nopo ketika pengantin datang pengantin kakung dari jauh di sana jeneng kula kowe aja lali marang aku iki yo Nimas kowe janji sapa sing ngancan nalikane susah sapa sing ngancani dek semono aku tetap tresno lan tetap setia yo Nimas durung nate gawe gelo lan gawe kuciwa lho aduh ledang saka kaduan penganten kakung ning saiki bareng mukti kowe konjur malah nglali marang aku sithik-sithik kowe nesu terus ngajak utang reki ngajak padu letang tanggane kula mboten sithik-sithik kowe nesu terus ngajak turu penganten lho utang reki padu ya desemono aku tetap tresno lan tetap setia yo Nimas dereng nate urung tahu lho yo gawe gelo lan gawe kuciwa oh ternyata ning saiki bareng mukti kowe konjur malah nglali marang aku sithik-sithik kowe nesu terus ngejak jangan lho apa kowe pancen ra kelingan jamane dek biyen yo Nimas kowe janji bunga susah padha dilakoni gendinge kodhok ngorek teko penganten kakung penganten putri lenggah metongkrong grok jagong grok penganten kakung datang, penganten putri nampa, tapi sedurung datang ke pelaminan rawuh tang sajroning tratap tarub menika di depan hajatan tenda hajatan bu lek cara wong Jawa kuno ana wujude doa yang dilambangkan. Itu isi hati kita, isi hati mertua, isi hati mara tua, mara sepuh untuk anak laki-laki yang datang putra mantu. Apa wujude? Oh, ternyata ana wit gedang karo tebu ngembani setan boten. Itu doa yang punya rumah, doa yang punya rumah cuma diwujudkan cara bahasane diekspresikan. Isi hati yang diwujudkan, isi hati yang diekspresikan wujudnya benda apa bu? Wit gedang karo tebu. Maknane apa? Itu doa moro sepuh untuk putra mantu yang datang. Nah mantuku wit gedang karo tebu.
mlebu. Apa maknane? Mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang, aku wis mantep ayo ndang mlebu. Wit gedang karo. Cuma masyarakat Mandungan ora kersa, sing mung loro iku karepe nganggone rada mewah, rada sing kathah, napa paringi wortel. Gedebok pisang paringi jiting, paringi napa pring nika tusuk sate, paringi wujude wortel. Oh berarti doanya ada 3. Maknane apa? Wit gedang tebu wortel. Maknane apa, Bu? Mantuku tak geget tak gadang-gadang, aku wis mantep ayo ndang mlebu, wortel sawise awor terus do untel-untel. Sawise awor terus do untel. Maknane apa untel-untel iku? Sawise kumpul ya sudah, tidak ada ora ana prabedane antarane mantu lan mertua. Mertua ya wong tuane dhewe, mantu ya anake dhewe. Iku maknane wortel sawise awor terus do untel. Satu, doa yang dilafalkan. Nomor 2, doa yang ditafaulkan dengan benda, doa yang diwujudkan dengan benda. Ya kaya ibu ketika hamil 7 bulan, nek cara Jawa, Bu, lek cara Jawa ketika hamil mulai 4 bulan nanti 7 bulan ono gawe acara selamatan, ning kono ono benda yang dilafalkan, lafal yang dibendakan. Wujude napa? Wujude kupat. Kupat maknane apa? Wong nyuwun ya kudu ngaku lepat. Ana kupat slamet, ana kupat lepet, ana kupat cinta. Kupat slamet ngaku lepat bakal selamat dunya selamat akhirat. Kupat cinta sapa kersa ngaku lepat bakal dicintai karo Allah. Kupat lepat sapa ngaku lepat do dipangapura lupute karo Gusti. Itu adalah doa kita yang diwujudkan, cara bahasa sing mentereng, diekspresikan dengan benda. Itu jane isi hati kita yang diwujudkan, yang disimbolkan. Bukan apa-apa ngempani setan, boten. Ngembani jin setan demit orang dulit setan ora doyan. Mergane setan saiki dodoyan wis ora seneng gedang, ora seneng apa lan sapanunggale. Itu bukan kita ngembani setan, Bu. Itu adalah doa kita yang diwujudkan. Satu, hubungannya karo Allah, mengamalkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nomor 2, hubungannya api karo sapa mau? Hubungan api karo wong tuane dhewe. Mula, Bu, seneng ziarah napa mboten? Ziarah teng pundi nggih? Ngaler wong wis wonten dalan tol wis kepenak anggone numpak dalan tol ngaler mawon sampun dumugi menika Semarang. Marang Kantun Ngetan papan panggonan waline Allah, wonten Demak Bintoro, wonten Sunan Kudus, wonten Sunan Ngampel Surabaya, wonten Maulana Ishak Lamongan lan sapanunggale. Kula jenengan do seneng ziarah kubur. Ibu nggih seneng, ibu nggih? Motivasinya napa ibu seneng ziarah kubur? Ngalap baro, tapi nyatane rata-rata ibu-ibu do seneng ziarah kubur. Nyatane kepentingan yang pertama supaya jarene ben iso pamer seragam. Senajan urung lunas. Nomor 2, jarene ziarah kubur ibu-ibu sawise apa? Pamer seragam. Nomor 2, jarene healing. Ben ora karepe ndelok klambi kotor, panci. Nomor 3, jarene nembe ngalaba barokah. Tapi kula nyuwun, kula matur, jenengan ketika seneng ziarah kubur sibuk ketika mulai bulan Muharram, bulan Rajab, bulan Sya'ban, do masuk bulan Rajab, bulan Sya'ban, do utang supaya golek biaya mangkat ziarah kubur. Tapi kula matur, jenengan aja kepengin, aja ngarep-arep barokah Sunan Kalijaga, ojo arep-arep barokah Sunan Kudus. Apabila jenengan sibuk ziarah tebih mereka tapi kuburane wong tuane dhewe ora tau mbok ziarahi.
Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Mulane aja arep-arep barokah Sunan Kalijaga, aja arep-arep barokah Sunan para wali apabila kula jenengan sibuk mriki seneng ziarah mriki tebih diparani, tebih dilakoni tapi ketungkul sibuk ziarah tebi-tebi tapi kok yo do aras-arasen anggone ziarah nyang kuburane wong tuane dhewe. Kita bisa tahu Uwais Al-Qarni tidak dikenal penduduk bumi tapi terkenal penduduk langit. Uwais Al-Qarni niku hanya punya satu baju, karena kalau beliau punya baju dua beliau khawatir baju yang kedua dihisab oleh Gusti Allah. Dia menjaga jangan tinggalkan hisabe. Dia Uwais Al-Qarni dikenal penduduk langit walaupun tidak terlalu dikenal penduduk bumi, tapi sopo malaikat sing ora roh karo panjenengane Uwais Al-Qarni. Apa amalan beliau? Sangat begitu memuliakan orang tua, terutama seorang ibu. Ibu nggih? Banget mulyakno seorang ibu. Orang nono sejarahe ketika seorang anak memberikan rupiah kepada ibu dadi melarat mboten wonten. Nyatane anak kepengin sugih ketika masih punya ibu gampang anggone kepengin sugih. Waftahiyadahuma fa inna minha mamba'u rizik. Sukalah membuka telapak tangan ibu karena di telapak tangan ibu ada yang namanya mamba'u rizik. Apa nduk? Sumber rezeki. Semakin anak sering membuka telapak tangan ibu, Allah membukakan pintu rezeki dari pintu mana saja. Semakin anak sering memberi kepada ibu, Allah memberikan rezeki dari arah yang tidak diduga-duga, min haitsu la yahtasib. Allahumma longgih. Pramila, mumpung yang masih punya orang tua, mumpung yang masih punya ibu, mulyak-mulyakno wong tua. Nyatane Mbah Kakung sok ngendika karo Mbah Putri, Bu, nyatane aku ora iso kaya kanca kancamu, ora iso kaya batir-batirku nalikane kowe dadi istri. Aku ora iso ngayani kowe, aku ora iso nukok nanumbasake gelang kalung emas karo kowe. Mangan sak anane Bu, mangan sak anane, mangan wae yo rada kangelan, mangan wae yo dadak ngenteni bruwun ramban bayem ning peceren. Nek ora rembun, ora bruwun, ora ramban ya kangelan mangan. Tapi sing kaya ngono kok nrimamu kaya ngono Bu, sing jelas sing mesti besok kowe suwarga mlebu. Allahumma